ketepauan terbayu deh. Entek santek. Kocok kalau gede. Kocok kalau gede. Wadri ku paling ra kuat deh, paling gopok. Dari wae nek wis iki kapuk sik dubek jare matane sing wis jare. Wis entek sane entek. Bram nek kok. Ini sing nyobok nyapok ngono. Ayo calon gede. Ini gede rumahnya kok. Emang kok. Pak mau Melayu bin kok. Betul.